Halo. Kerupuk. Loro. Loro. Dileno. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ning toko Warung Indah iki, guys. Ora ngetan iki, Brai, soalnya mendung. Iki tokone Mbak Yan, toko Warung Indah. Kacangnya 1 kilo jere duwe sing kacang ini apik ya. Karek wonge nek ngadoni. Ning kene apa-apa lengkap, guys. Sampe golek apa ae. Obat tikus, obat apa enek kabeh. Iki aneka jajanan. Iki wayah ape bodo wong sing golek jajan-jajan kuwi. Ayo muga-muga bodone ya rame wong tare sekilo yan. Kilo. Aku jek duwe kacang sing sak pentis-pentis. Campuran. Sak kilo ae. Kerupuke loro. Tak dongakno arep ndantuk bojo. Walah iya, Puk, dongakno kowe sampean ewa tak gone nggonku ngono gelem. Aku tare nduni. Ora iso ora sore anakku entuk bojo tak tanggap tayub. Tenan kuwi. Wis aku ragate enek kowe. Tayub meneh. Pake wong tare bocah ngono mbir ndang paling yo nek Sing gelem mergawe. ora wis ngene gelem masak ngurusi omah aku sing golek dhuwit ngono. Aku tuwek-tuwek online ya iso kok. Lho wis saleno yan kerupuke. Gak Sing ireng tenanan jek enek, Mbak. Kei Mbak aku siji sing brodol aja kuwi. Sing maksudnya rupane sing ngene iki lho, Mbak. Sing kaya iki lho. Sing ndek tak kulak kalau, Mbak. Yo, sing ireng tenanan ndek. Kulo ya sing renek ireng tenanan enek kan jek Madi. Golekno nek gak enek ya wis. Gulane 1/2 kilo. Sing iki pira? Iki 8.000 guys, 2.000. Iki tare rupane ya ngene. Ya wis 8.000 ya. Kan ijek mesti tumpukan enek iki wong sing ireng lho kuandel-kandel. Iya. Iki njo aman rene wong ewoh, tapi bar bodo aja takok kowe. Ini katajok nang ngene kon Pak Ibu. Apa ya? Lengo kita kuwi siji. Kowe ndang hitung. Wis ndang hitung kayak catetan ya, kerupuke loro. Mbok rego pira? Lastu pi. 170. Terus karo kacang 1 kilo. 17 sih berarti loro ya pira 100 pira? 85 pindhok 170. Rong bos to. Terus kacangnya 35. Iya. Terus gula bange setengah. Kitane siji. Iki berarti kerupuke lagi teko neh, ketara rupane wis beda. Ndek nana wireng ngono lho tapi. Iya, nek matan. Ndah oke balaku. Tapi gede ya, Mbak kuwi. Lah padha ae. Ya wis ra apa-apa wis sak eneke. Berarti entek berarti. Rono. Ndraya. Wis ra apa-apa aku tak golek dhewe wong aku peteng dedet jerone ngati. Wis ra apa-apa, wis ndang hitung ya karek mbayari ya kok. Kok malah entuk remuk-remuk ana bakul sing dienggo ewoh, Mbak. Oke, aku mlebu gudang wasiat. Listrike mekane. Iya, tak patenane sik. Yang penting aku kembang merem. Hai? Apa iki kacang? Apa? Kaine. Dong telo apa kuwi? Ya Allah. Urange sak pira, Rul? Lembut-lembut ya, Rul. Delokna Rul, Cak, Mbak Rul.
Jaluk aku lho. Lek bayung piro, Lek? Bayung sampe Mbok biasa gene, Lek. biasa 5 aku. Biar rasane bayung iki kaya apa? paling kaya iwak. Iwak ra nek balunge. Mbak kan bayung jabut apa? Ya radu. Lho, ora entuk ale, Ci. Aku engko prei yo. Mana gedange mek sak pentil-pentil ngono, Lek. Aku mek ngloroi gedange Pak Mo. Mboten mendhet. Ayo bolo, walah anger iso pasar merah yo ngene iki lho bolo. Ayo. Aku ladeni mbayung lho. Lho ngono ki lho, Nyak. Apa? Tare tak delikno. Mundak dicukuk wong kok. Teronge nek dikane lemah les, Cak. Wis payu ngono maksude. Lah sekarang berapa dia sampai ya aku enggak. Ya awane gendeli Gusti Allah. Sak pentis-pentis ngene kok isih alah. Bajeme nek kok ngene lho. Bayem kethok, Mak. Kok ora ngakan ngene. Apa sange itu, Cek? Wis klumpukno bayungku. Lho bajem yo ora enak kondor. Bayungku delok 6 dadi circle kene lho. Tunggu-tunggunya. Piro 6? Ora 10.000 misan. 3. Wis rono wana sebelah kono kir, masukir. Nyak, pitu apa telu iki? Pitu apa 6? Itu ya wis lah 7 kok. 7.000 ambek 6.000 13. Pokoke Pitu 8 dadi 100. 8 ambek 6 14. Terus pedosem kae piro? Pedose. Mbak Sri, Mbak Sri. Kacang piro le? Nek urangku ndak diadai. Lah 14 dari ngene 19 ya. Kacange piro? Piro sih, Cok? 4. Mbak, aku pengen kemangi, Mbak. Kalau ning ngisor. Itu api-api. Mbak, tak go rono sik. Ya. Kuwi sampe 6.000 yo wis teh. Dong telo telu ae, Bar. Telu wae. Iki ono sapa jane mlane, Mbak? Aku sego wis iki dhuwit. Arek iki Pak. Wis. Dadi piro 18 sampai 3.000. Aja, Nyak, ron Quran pon wis mek 4.000, Nyak. Dong telo. Dong telo ki ora entuk 1.000, Nyak. Larang. Mah yo wis. Wis kek kene sik, Dang. Wis. Tak kene apa, Mbak? Lemiji. Dua 6.000 ta? Ya piro? Mah, tambahin 1.000. Ya guys, dagangan apa-apa nek pasar larang ora karo. 1.000. Jangan aku ngambil 3 kalau mau. Wis 18 sampai 4.000 piro? 18 sampai 4.000. Rolimur. Bayem piro bayem? Bayemnya gak duwe. Bayem iku lho, Mbak. Kare kuwi dapat bae tadi. Karek kok.
Walah, lah kok ora sedeng doke. Iki guys sampai pasar mulai. Anu dong telo kayak dong telo kono. Bayunge rasa diguwaki gagange iki. Ayu-ayu. Bayung 1000. Oke, bongkar bonjo. Apa we? Nduh. Apa kowe? Kuwi godhonge ciblok le. Ndi? Kuwi godhong. Apa we? Melon we. Kerupuke, guys. Alon-alon, guys. Kono. Gak kok kene ngono lho. Aja kena ana telek, Cek. Wis iki. Alon-alon iki Mas, ayo Mas. Terus kuwi. Lupa. Akhirnya tidak dimulai ya. Iki. Iki keri. Wis susunge ning jero omah kono, ayo. Tunggu awan ngombahno motor. Kono lho ning mburi. Aku melok lho. Alah melok ya melok kok. Iki misan aja entil-entil tangan sitok. Loro kan. Tekek kene himak. Guri. Mek rambut pene ranti rambut. Nah. Oke, kita sudah sampai rumah, guys. Blonjone wis siap nggo sesuk. Guys. Mi. Aduh. Oke pemirsa wis kok pasar wis kulaan. Lek Kleris. Wis bar kulaan bar kok pasar iki. Oke matur nuwun hari ini aku libur, ora dodol guys, kesel mae. Kandari awake limpek. Wis tak cukup wis meneh kontene dina iki sego. Nek neng pasar kulaan digawe sesuk ya. Oke bala matur nuwun sudah ditonton, sudah di-like, di-subscribe mek sendok. Matur nuwun, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku selanjutnya.